biyen aku ra wis kondo marang sira duh wong manis eli jroning bebrayan kebak panggoda sa yakti rupito kang nyrimpeti droni mas rawong ayu aja sok slalen sloko lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng priyo liyo Mas Gino, monggo jumen. Kebak ing panggoda bebasan wanci panggo tanpa opor peteng dedet tan rinoso apa pancene wis beda gak biyen nopo saiki neng opo seliramu salah
loko dek biyen tresno saiki tak sia. Wong ayu mbok aja bingung tumawon satemah kajantro. Tak suwon marang seliramu mbok aja lali janji prasetyamu. Tresnaku kang satuhun tetep tulus. Ayo yo ngangani jiwaku. Goyang mbah asik yo Widya Laras campur sarine Indonesia. Rizka Wariska biyen aku ra wis kondo jroning bebayan kebak ing panggodo. Saning urung sur baluk tuwa mbah alon-alon terus jarakan aku ngrumangsane iki ora apal Dik tak wacane muser-muser kok iki krana nggih paningalipun pun radi benten kados kala mben tasenan nem pamane paningale senyoto niku mun blawur yen ki nyawang penyanyi-penyanyi ketok ayu-ayu sik penyanyi kok nyawang penyanyi kok kaya tuwek-tuwek men iki celanya telu iki jane umur ya kaya rong sepiro ki ki mbok wiro apa sing klinteng iki oh ngli oh nek kuwi kurang tanggapan tuwa om harus ngrawuh monggo yo Dik Gino tak suwon marang seliramu mbok aja lali janji prasetyaku. Tresnaku kang satuhun tetep tulus ngregani jiwaku.